nek arep ngerum nggo LC. Halo Milio. Alah, ora mantu karo Dhisik. Nek ayo tuku tuwak dhisik. Wong aku dodolan tuwak kok. iya. Mau dhisik. Kok aja ngono kuwi. Wong ngaju lah. Aku rek nyok. Hah? Wah, halo. Kenapa? Kuwi dari alum. Sidora. Sido tuku tuwak ora. Itu, kuwi dagang tuwak to. Sido. Kelan duit lu ndi? Nek Wih, iki kene aku kukur-kukur. orang Darane saman kok durung bayaran. tolong bayaran. Saman kok koyone sampan ki sampan asmane sinten sampean? Ade. Apa? Ronggolawe. Ronggolawe ki wong Mojokerto. Apa? Malah kaya ngono. Oh, andalante sing terkenal sakti kuwi. Wah. Blure gaul iki. Tenang iki sampean andalante. Ade. Wah, sing terkenal sakti kae. Ora salah. Bangun ning kalah. Saya jangkung kalah. Dagang tuwak. Yo jangan ngomong. Ya wis gorong kabeh. Jajal dhisik, dijajal dhisik. Sampeyan sakti kok dadine yo wis ora wae ra. Kok tangan iki rupane abang. Jajal wis diombe. Lah kok aku malah tak ombeni. Pahit. Pahit apa? Jangan pahit. Kene lho temu tak omong dhisik aku tekon karo sliramu.
Dhisik apa piye? Dikoplo nih dhisik. Jelas. Ini pasta gigi. Wes, aku tak sing ndelok wae ya, dikoplo ya. Aduh. Iki
kakung miwah putri saking Puspo Taruno cekap semanten langsung datang kula sak rencang anggenipun bentakaken ira-ira